Kuwi gonjang ganjing lan kelap-kelap katon. Lirik kincanging sang mawe gandrung. Sabaran kadulu ukir muyak mayik. Semune kakang ora percaya marang kasektenku, ora ngono di. Nanging apa wong salumai jagat sakurubing angkasa kang yekti luputing pati. Yen kaya mangkono jebule kakang lali marang sejarah. Sejarah piye di? Sejarah piye di? Jaman biyen ana ratu Gung Binathara saka negara Ngalengka jejuluk Prabu Rahwana Raja. Kuwi yekti manungsa kang luputing pati. Amarga duweni aji Pancasunya. Bebasan sedina mati kaping 100 yen isih cedhak karo lemah bakal urip meneh. Yudi nanging siadi beda karo Prabu Rahwana. Bedane kok ngendi? Jajal cetakno bedane kok ngendi? Yen to Prabu Rahwana kuwi duweni aji Pancasunya. Lah siadi duweni apa? Mangerti yo kakang. Rina wengi uripku tansah jinangkung dening sawijining sendang kang aran Sendang Watari. Kuwi dumadi saka Kanjeng Ibu Dewi Watari. Bebasan aku macet dina kaping 100 yen isih cedhak karo Sendang Watari bakal urip meneh. Mula saka kuwi kakang, yen to ana tetandhingan iki mengko aku tumekaning pati jekurke wae kuandaku marang Sendang Watari. Yekti aku bakal urip meneh. Kuwi adalah Yudi. Saya mantep lan semadep tetandhingan iki mengko. Yo kakang, kudu kelakon bedah negara Wirata. Cak jeger kanelku aku. Bidane Wadyabala Kencapura kaum cadrane.
ingkang nembe lenggah wonten dampar kencana inggih Sang Prabu Maswapati. Alus dinadep putra kekalih dalah jago saking dusun Pejagalan. Teka ing mangkono kawijining lesan.
Padhararja sak tekanmu Huluk nuninggih Kanjeng Rama sowan kula boten wonten ngrubida menapa-menapa boten kantun sembah kula mugi kunjuk Sang Dewaji. Ya wis ingsun tampa pangabektimu pangestuku wae tanpa nono seta kacadung sih jejimat pangestu panjenengan Rama. Durung suwe anggonku ngutus marang sira saperlu sangasih negara Wirata golek jago sing bisa nadini kridane Yai Rajamala dumadaan kowe bali piye seta wis seta gawe apa durung awit saka pangestu paduka kula sampun pikatuk damel Dewaji lan menika putranipun monggo dipun dangu piyambak. Bocah bagus bocah Jarot ngaku sapa jenengmu kowe sapa ngendi lan kowe anake sapa. Takon marang aku jenengku Jagala Bilowo omahku ana dusun Pejagalan putrane Begaluwelakas bocah desa kowe. Bilowo mangertiya Bilowo kowe diajak anakku Seta ana kedaton Wirata kene tak jaluki tulung kowe sagu apa ora. Urip wajibe tulung dinulung yen aku bisa arep tak ladeni nanging yen aku ora bisa piye meneh. Ya ngene Bilowo sesuk bedhug tengange ana alun-alun Praja Wirata bakal dianake saben aben-aben sawung manungsa tahtaane negara Wirata kowe sagu apa ora. Kowe tadu karo Yai Rajamala wani apa ora. Yo aku
ojo maneh raja mala sira barung cacah 100 ora bakal mundur sejangkah. Yo bagus langit aja gawe guyon iki Drupilo. Tohtoane negara iki lah mengko yen unggul juritmu kowe duwe pejaluk apa? Aku ora njaluk apa-apa. Mung dungamu wae sing tak jaluk. Muga-muga unggul jurite Bilawa. Adalah ya Bilawa. Muga-muga unggul juritmu. Seto. Wonten dawuh Rama. Araan Bilawa munggah blabar kawat tanding karo Raja Mala. Buku sing rupa kemelun ketingket tiang sangapeku. Kau mengusahku jajahan.
Ayo, jago Wiranto. Gimana coba mawur-mawurahan tengaraning ajurit kang Urban jeriting turang goes ditrekata ingkang tujuh lelayu sepet
ono satrio gede tur bagus. Jebule kowe sing dadi jago negara Wirata. Sopo jenengmu? Takon marang aku pilowaranku. Pilowo? Saka ngendi? Saka dusun Pejagalan. Putrane Ki Jagal Welakas. Wilatala bocah desa kowe. Iya. Ing atase bocah desa wani perang. Pilowo, aku tak takon. Opo wis pitung kanthi mateng? Kowe tanding kelawan Rajamala, ha? Ora sakakean cangkem. Yen kowe rawani Wilatala nantang perkara karo Rajamala iki. Ora kena dewan kowe, Pilowo. Bali opo ora? Ora, aku bakal maju Wilatala. Ora kena dewan kowe, Pilowo, ha? Ora miyat kelakon ilang kamu. Wah!